Matur sembah nuwun ya, Mak. Iya. Dene awake dhewe bengi iki wis kelakon sowan panjenengane Bapak Kuswadi. Iya. Eneng ngembojong kene. Iya, no, iya. Kowe kok saya lemu, saya lemu. Iya, Mak. Ya wis ora dadi ngopo. Duwe gawe putrane Bapak Haji Kuswadi ST lan Ibu Hajah Endang Surini. Wis kelakon nalika tanggal 4 Agustus. Oh, 4 Agustus. Iya. Kok ora langsung wayangan. Wayangane iki tanggale manut aku. Oh iya. Papane ana ing Pedukuhan 6 Bojong RT 022 RW 11 Panjatan Kulon Progo. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan dene bengi iki awake dhewe sing didhawuhi ya, Mak. Iya, ya. Kanapa jenenge iki dienggo gladi wanuh gulang tepung kok ya, Nak? Ya, pancen ya ngono. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan, ora ana atur ingkang wajib ndak aturake kejaba mung muga-muga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Tekan kaken-kaken inan-inan ndang entuk talining tresna ya kuwi wujud bocah. Ya. Merga sing jeneng Pak Kuswadi lan garwa kuwi ndhaupke putra kuwi ya mesti enggal kepengin momong mantu ngemban putu. Ya, wajib ya pancen ngono. Heeh. Monggo iki lewo luar biasa lho, no. Ya. Wis ket mau bengi kosplesan. Ya. Saiki wayang mbleh sapi loro wedhus 4. Kok kowe ngerti? Ngerti wae aku apal kok. Tur kabeh para tamu ora disuwun sumbangan lho wong ki nek sembada iki ngene iki. Ya, ngono ya, Mak. Iya. Sembada ora nampa sumbangan mongko suguhane ya maer-maer ya wani nanggap wayang, wani nanggap kosples lan sak piturute. Ya. Kowe mbiyen ya barewo supitan kae ya ora nampa sumbangan. Sing ngomong sapa? Wiyagae tak kon nyumbang kok. Tetep tak gutukke. Iya, ngawur ora. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya. Iki nganggo kagungan, tak ganti sing cilik kowe kok malah rekoso. Iki nganggo kagungane. Aduh, Mak, mesake. Kuru banget wis ora apa-apa, Nak. Iki gongso wayang ya kagungane Pak Kuswadi. Ya, kacarita iki wayang agungane Suwargi Pakde Hadi Sugito Toyan. Wo ngono. Heeh, malah seneng aku. Ya anu idep-idep ngalap berkah ya, Nak. Ya, matur sembah nuwun Bapak Haji Toyo, Bapak Haji Tejo sing kepareng rawuh bengi iki, Bapak Lurah lan kabeh para sutresna budaya wayang kulit sing lenggah neng Bojong Panjatan kene, Nak. Ya. Matur suwun akeh sing padha rawuh, uga disiarke secara langsung Mega Suara. Ya, radio Mega Suara lan disiarke secara langsung ya kuwi live streaming gone dhewe, no. Ya. Loro PWKS live karo channel Dalang Sena. Oh iya. Engko iso ditonton pira penontone live streaming nek aku dikirimi kabar karo kanca-kanca live streaming. Ya adaane nganti sok luwih saka 10.000 piye pamirsa seluruh jagat raya seluruh donya iki, no. Ya, wah nyenengke ya, Mak. Pancen wayang saiki nyenengke kok, no. Ya. Bakal ana trontong-trontong pepadang babakan wayang iki sesuk bakal akeh para sutresna sing luwih tresna nyang budaya. Ya. Baleni karo panjenengane Bapak Kuswadi karo temanten sak karone apa ana ular-ular sing bakal mbok aturake, Mak. Aku dhewe iki ngurusi awakku kowe ra jegos kok. Iya. Ya wis pokoke nek tumrap aku pinanganten kuwi aja nganti ngucap tembung pegat, no. Iya. Mergo pegat ki kadang kala ana sing pegat rezekine, pegat lan liya-liyane lan sak piturute tegese pirang-pirang mula diati-ati sing jeneng ana perkara ki tumrap mangun bale wisma kuwi tumrap aku minangka pacoban. Ora ana wong mlaku kok tanpa kesandung, tanpa kesrimpet kuwi ora ana. Iya. Mesti kabeh nganggo kesandung kesrimpet mula ya kudu dirampungi kanthi apik-apik, kudu dirampungi kanthi becik-becik ngono. Bangun miturut karo piyai sepuh. Merga arepa putrane Pak Kuswadi sesuk ibarate iso munjung ingkung gajah saben dina karo piyai sepuh, ning nek tindak tanduke ora dadi renaning penggalih piyai sepuh ya bakal dadi srana
ora kepenak penggali ing piyai sepuh. Nek ora iso gawe ora kepenak penggali ing wong tuwa ki tegese urung iso nyuwargake wong tuwa, urung iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa no. Iya. Ngono ya, Mak. Iya. Kacarita gangsane ora mung siji iki. Ana 3 no nek ora kleru. Wayange ya ana pirang-pirang kotak. Iya. Aku ya seneng nek ana piyai sing pemborong utawa ketua pemborong ki kok iso duwe wayang, duwe gamelan iki nyenengke kok. Iya. Ngono ya, Mak. Iya. Tegese melu nguri-uri, ora mung nguri-uri ning urip-urip. Kok nguri-uri ki mung seneng nek ngurip-urip ki gelem nanggap. Iya. Kaya Pak Kuswadi ki ngurip-urip tenan. Ngurip-urip dalang sak wiyaga semene okae lho, no. Iya. Ya pancen bener kok ya, Mak. Lah iya. Nganti mau sore telepon karo aku pokoke sindene go kabeh. Oh nggih, siap. Ngono ana kurange tak tambahi. Ngono nggih, siap aku. Iya. Po ngendika ngono tenan. Asli yakin. Iya. Tenan no, tak rekam kok. Iya. Dadi sesuk arep maringi aku kae tak setel rekamane. Lho niki rekamane aku. Oh jeridemu werna-werna. Mula bengi iki ana piyayi sinden kula cacah iki. 10 ya. 10 sing tak gawa. Jane asline 12. Ora wae jane nglumpukke sinden akeh-akeh iki jane piye to? Ngene lho. Sinden ki ora selawase sehat. Iya. Tegese nek bladegan terus-terusan ngono kuwi ana sing masuk angin, ana sing ndase lara. Iya. Ana sing pilek lan sak piturute kuwi engko kadang kala ngene iki ana sing izin 3, nek izin 3 isih 8 isih iso diaturake para lenggah. Izin 4 isih 7 kari golek siji isih diaturake para lenggah dadi ora bunekno. Iya. Kanca barang kuwi nganti do dirasani kanca kok 26. Wayangan ki kanca 18 wis cukup. Lah iki ya ngawekane nek kanca-kanca penabuh ki kena penyakit. Iya. Ngawekani nek matane lara, ndase lara. Iya. Kuwi ana sing izin ku dadi isih jangkep no. Wah iya, ngono ya Mak iya. Ning nek mangkat kabeh ya gedabyah. Ning entuk tabuhan kabeh, rasa kuwatir. Anggon aku ki ming tukang nguripke lampuhe tak kok nyandang Jawa kok. Oh, ming gaweane anggere dlang tak klip-klip ngono nyandang Jawa demes kae kacamatanan. Iya. Ngono ya. Karo mangani suguhan kuwi nganti ya ora apa-apa ya Mak wis rejeki ditumpung akeh. Lah iya. Kaisane paning para kuna panataga wis tak jamin iki engko sewengi meriah no. Asli wis. Tak jamin, percaya aku to. Iya. Penabuh ya semangat, sinden likur ya urung kore wis do kur dhewe-dhewe. Mergane suguhane banyu mili. Ket wau nembe dalu sampun wonten. Iso dititeni kok, iso dititeni anggere sing nanggap instansi luwih ngenggonke nang lapangan. Pabrike adoh ro lapangan. Wis. Penabuh ki nabuh ya sak penake dhewe kae. Sinden ya rupane jabrut kabeh. Bener wis. Ngelihe padake. Ha iya wis ra ana sukuan do tuku aku wae gelasan kae. Mesake nek iki engko jelas urung dirahap wis diantem mie. Mi urung rampung dantem. Lho, anting wis tepuk tangan iki. Iya wis ben iki wae. Iki ya arang mangan sate kok iki. Iya. Cah kos iki Indomie. Iya. Nek ora ya intip kae dipangan terus sok wedang kopyok ning weteng wis. Ya warek ya. Kan mengembang dhewe. Lah iya nek intip mung 2000 e. Lha ketok iso mangan sate ra mergo melu aku. Bejo ya ora apa-apa aku yo sining bener. Rukune mampu niki sahadate kang angka siji kang angka loro salat dene kangka telu
Ramadan nindake poso. Ramadan nindakno poso kepatyakat ping 5 ngibadah haji. Aku seneng nek kanca-kanca iso do anteng ngene iki. Anteng mangan kok. Lah iya arep ngomong piye ya? Tak Ning mati cangkeme isine ana gadake. Mbok sing apik kok cangkeme. Ya iki ne lho, Tutuke. Tutuke. Tutuk. Ning tutuke ana daging, ana bakmi, ya ora iso ngomong, anting. Nggih. Rukun Islam sampurna. Ya, mangga Mas dipun ditelehke sik. Ayo. Mbut gawe. Ya. Sesuk surjane mambu tongseng kabeh langsung dilap nganggo surjan. Iya ben rampung. Lambene ngelengo-ngelengo. Iki dalam keadaan nabuh iki ana sing urip lho, mesti yakin mbok sumpah. Iya. Kancane iwut nabuh, dhek ora nabuh ngerti mangani lawe kancane. Pun aku kok entek, asale dinengke wae. Ya Allah. Yo, mangga. Wo, tenan ora? Yo. Ayo, Ting.
bebeling sange. Matur suwun Mbak Elisa. Sami. Ya. Iki mbokne saka Lambelu, bapakne saka Toli-Tolino. Iya. Mula ya omongane teng Pentalit ora karu-karuan ya. Aku sing nyuwunke gunging samudra pangaksami. Ya. Karo para lenggah ya ora dadi ngopo, Mak. Iya. Ya, dibacutke. Ya. Kacarita nek laladan kene iki nek limbukan gledrah ora kesuwen ya ora padha remen no. Ya. Desa mawa cara negara mawa tata. Ya pancen bener ngono dadi ciri khase ya dhewe-dhewe. Eneng sing daerah sing limbukane nganti wah saka setengah 11 nganti setengah 2. Ya. Engko terus jam setengah 3 gara-gara setengah 4 rampu gara-gara jam 4 bubar. Ya, kadang kala wayange sok ora iso ditonton. Ya. Ming padha seneng-seneng suka-suka parisuka. Ya, ning watone sak madya wae, sak madya. Genti sapa sing arep aturake? Ya ana pamunan Setya Tuhu. Ya. Tak kira piyai kene ya padha kangen karo Mbak Ayu Purwalestari. Mbak Ayu Purwalestari. Biyen dek nalika cilik-cilikane sok di asta karo panjenengane Suwargi Pak D Gita Toyan. Ya. Sinden cilik ae lho nek saiki wis gedune ora jamak-jamak saiki. Ya, ben padha prisa. Ayo Mbak Ayu jumeneng Mbak Ayu. Ya. Ora apa-apa. Rasa disingkirke. Dilangkai ra apa. Engko ora empuk iwake. Iya, ya iki Mbak. Asline Terbah Pengasih Kulon Progo. Ya. Nggih, sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu. Ning iki wis pindah ning Bambang Lipuro, doyak genjik. Heeh. Nggih. Mencereng matane. Yo. Ayo diaturke. Setya Tuhu iki do kangen karo suaramu. Yakin sumpah. Ya. Mergo ya biyen bocah wis cindene wis ngedapi-dapi saiki ndahipun nek wis gedhe semene iki ya mawa suarane saya mateng, saya mateng. Nanti Gusti Bendoro Pangeran Yudaning Ratu nek anu kuwi ayu nika suarane persis Mbak Nyahni. Oh nggih aku ya. Iya, monggo. Nggih. Ngaturaken sugeng dalu kagem Bapak Toyo. Pak. Nggih, Pak Toyo. Pak Toyo. Toyo. Kok Nggih. Toyo? Pak Toyo. Pak Toyo nggih kalih Pak Bupati lan sedaya Bapak. Bapak sedaya. Pak Kus. Oh nggih, Pak Kusati. Sing kagungan gawe wong kowe iki cilik-cilikane ya mbok menawa tau di latihan ning kene kok ya. Nggih. Gegarane pamintaku. Heeh, Dik. Nek napa niki siase? Setya Tuhu. Oh, lah kok pamintaku Nimas. Nimas Sita Asih Nano. Atut Rentut Tansah reruntungan Mateng suarane, mateng. ing sarena lan wangene Tatan kinggang sarambut datan genggam sarambut lamun lamun adoh
saketing uga iso kena nganggo ular-ular pinanganten kok no. Ya. Yen cedhak tansah mulat sita sita asih tu pindha mimi lan mintuna neno ayo nimas bareng ana tepi wajib sita asih langgam ketok ya nak Ya, rasah gundang-dut ki rasah. nen mat-matan ya mangga aku kang setya satu
Sembah nuwun. Ya Mbak Ayu muga-muga dadi panuntun tumraping pinanganten. Sakarone ya Nok. Iya. Merga arep ming wujud tembang ning iki panuntun. Ya, setya tuhu, setya marang guru lakine, setya marang bebrayane. Ya. Ya pancen bener. Lah ya saiki ora usah dadak nganggo diular-ulari. Pinanganten wis do pinter-pinter kabeh. Manteni dadi manten iki tegese wis pikirane ya wis dewasa tenan. Ya. Nadan ming liwat sak grembe-grembengan tembang ngene iki wis iso dirasake bab ular-ulare kok Nok. Ya. Ya pancen bener ya Mak. Ki mau saka pepeling medhun ning Setya Tuhu. Ya. Terus saiki ditokke sing rada gayeng meneh, mengko sing alus-alusan meneh. Ya, dadi diselang-seling, selang-seling. Sopo saiki? Ayo si sindenku sing rada baredan iki Nok. Iya. Sopo? Anting Lambang sih. Ayo. Saka ngendi? Banyuwangi. Ya. Iya. Sugeng dalu Pakde. Sugeng dalu. Ya. Bar suntik edan iki. Oh. Dadak ngentrok-ngentrok barang ngono. Oh. Halo, selamat malam. Kowe iki rumangsamu ki artis dangdut apa piye kok? Ya lho. Sinden ki ora sok digulinake. Halo, selamat malam. Ngau basa Jawa sing apik, cara Banyuwangi apa piye ngono kok. Halo, selamat malam. Niki sing rabi sinten to Pakde? Pak sinten? Keswan napa? Sapa jenenge lali aku. Nun ngapunten lho Pak Kus, nun ngapunten iki pancen rada edan iki nun ngapunten. Pak putrane Pak Kuswadi. Gene ya ndelok catetan. Nah iya, kaya Mas Yohan Maulana karo Mbak Sing Wahyu. menikah Pak Kusnadi. Hus. Piye to Pak Pakde? Kuswadi iki pukane bapake Mas Yohan Maulana. Oh. Sing menikah Mas Yohan. Karo Mbak Wahyu Azizah. Oh nggih. Iya. Iki piye? Hah? Piye? Ayo nembang pokon salto. Nembang, anu, apa jenenge Caping Gunung cara Madura. Caping Gunung apa Banyuwangi? Mak Caping Gunung sik cara Madura. Ya. Suarane apik lho cah iki nok. Ya ming sok kumat. Oh. Dek emben kae nang nggon aku wis ngruwak meja barang. Ya wis ora apa-apa, Mak. Yo, ayo Ting. Ora begijikan iki piyai padha lenggah akeh. Lah anak sing ngadeg kok Pakde. Lah jarike ora usah dicincang-cincingke ngono kuwi sindenku sing apik ora. Yo. Nek ndelok rupane ya lethek. Mosok isih lethek. Isih masamu. Apa ora rada putih ya? Ora, gulumu isih biru kaya ngono. Heeh, yo. Sesuk gek perawatan wis anu nginden terus entuk dit terus perawatan. Nana. Ming mak sayang. Penuk. Iya. Gamelane sapa ya Pakde kok anyar? Gamelane Pak Kus, kuwi cerewet ki ya ngapa terus. Kok penak ngono lho Mas. Ya apik kok ya gamelane Pak Kus ki pemborong nek metu gamelane watuke tuku gamelan. Lah pemborong duwe duit ngono wis sak perangkat teko. Mon memaja kon kerajaan kuning Raden. Kono ditambahi Raden karo sayang. Oh. Sayang Raden. Mung karo ya dadi mongkro jenur kuning. Iya. Madura suarae. Heeh. Kembang Diar. Nyapa mudar? Suaramu kaya ora tekan iki lho.
Beleni ya? Ya, wah pamer iki. Enggak, maksudnya kan kita ditanggap ya memberikan yang terbaik toh. Sip. Ngono. Ora cengenges-cengenges. Ngesek tegum kok. Ya, aku ini nek nemu sinden mesti aneh-aneh toh. Lek golek dadak ning Sorlongan barang. Ya. Baleni jajal nek ora keduwuren larase. Yo. Kembang. Ya. Iki menang-menang putra dalang lho, Nak. Oh iya. Weh, ora ngerti iki putrane Mas Sun Gondrong Tulungagung, ngene tau ngerti jenenge dalang Sun Gondrong ya iki anake. Iya. Iki nggih meneng-meneng putra dalang. Cerewet kowe ngopo kowe? Wah, setlika ndasmu. Oh, wis kene wis do ngerti kabeh nek aku anak dalang. Dadak tok pamerke. Yo. Pasirana berengse Iki sone ra apa-apa to Pak De? Apane? Sone. Sone ra apa-apa piye? Gembret e mau. Ora, sone apik padake. Ya maksudnya wedi nek Sone iki nggo tuku kowe entuk loro e. Ayo se tukang son mecucu kalau kae. Wah, besok. Wis ge nembang anggere kumat tak ajar kowe. panas Ngolah swara pinter. Panas udan. panas ujan ling-ling sayang Terus Cepi Loh, ngapa? oh, kurang ngedeng-ngedeng kok. Ya tak kumat. Mas sing kumat dalange. Malah daleke kumat. Gunung. Ayo kanca-kanca penabuh, swara tongseng, yuk. Yo, ayo. Yo. Ya, semangat ra Pak De. Semangat ning penabuh ki nek kon muni sayang ki Srawangun wis. Lambene iki lambe Jawa. Tapi kompak lho Pak De. Omang sayang. Jadi latihan Oh ning omah kulinane mimbu. Kok nganggo sayang-sayangan banget. Dadi nek latihane tongseng kudune Pak De. Eh? Nek latihan ya tongseng ngono ki lho ben semangat. Tongseng sandal doyan ya. Ah goleke dai matu nek doyan. Di mamah angel. Latihan lagu siji ra dadi-dadi kok tongseng. Loh, mengke dadi kok nek tongseng. Oh wis ora iso kok ngono. Dadi kompak lagi tak tukoke tongseng. Iya. Ya. Make bine
ben lakek. Mbuh radong. Halah, Ora ngerti. ra gelem jelaske mesti. Moh. Ora masuk. Terus Inumena son barase banyu bening iki banyu bersih. Ya tembange Ting. Napa? Ayo kuwi caping gunung. Ya yo jumeneng. Lho. Jumeneng piye maksudnya? Ya sama karo joget wis. Wo lagu ajul siramu. Jualan kok kon pecicilan tekan kono. Sing nembang ki kowe, iki sing nembang tak kon nembang esuk tak bayar kok malah kon aku. Dan jenengan penari latar. Maksudnya aku nari nang ngarep omah begijikan ngono. Dek jantung tak biong. Cek. Alon bae ya, Mas. Sak karepe sing kendang kok. Duh. Iya. Sopo sing bayar? Sing bayar lho Pak Kus. Pak Kus dikeke sapa? Diparingke sapa? Pak Mantri. Lho. Wah, anggere sesuk tak kei dhek tok tampani tak ajar kowe. Ora iso, wis ora wis njaluk mantri pokoke. Mantri uripe wis kewer-kewer kok. Apa? Padahal kira paham aku. Ayo. Ki jaman salah guya-guyu. Terus udut. Wis iki ta? Iya, suwe-suwe ku anggere ngantuk tak pathak cempolo ties. Aku iki wong aku wis gerong. Oh, maesu wong salah nggon apa? One rong katut. Lah wong kaget kok aku mau kok. Ya ming maesu wong. Baru kuwi guyu njuk udut ora njaluk ngapura. Njaluk ngapura ki derajatmu iki apa? Njaluk ngapura terus penonton kan kleru. Penonton we ora protes kok. Kowe Mau cerewet bisik-bisik kok. Balekke nang Banyuwangi sisan. Ngati-ati lho kuwi, wong tuane sok nyantet. Aku tahu padu latihan iki dunake, Pak, Pakde sampean ngono tak santet tak ndake mbokku. Ora wedi aku. Arep tak iseni apa? Tak iseni kipas angin. Lho. Dadi Pakde ngene iki tok. Ayo terus. Syukur bisa
nek dimuni Rama kaya ngono kok senenge ra jamak-jamak. Ya, Informasi 2 channel ya. mencapai 15.000 penonton. Wah. 15.000. Ya sak donya iki nonton kabeh. Dadi Pak Kus ki le gadah damel iki dipersani piyai sak donya cacahe 15.000. Wah, luar biasa ya, Mak. Iya. Ya, Ting ayo. Kowe didelok wong 15.000 kowe. 15.000. Oh, kuwi semaput kabeh ndelok rupamu. Ya wis kono Pak karepmu. Yo. Syukur bisa semester 4 Institut Seni Indonesia. nggih. Heeh. Gek tengok. Nggih. Bar iki turu ya. Kok Mesti turu mbok totoan. Iya. Jangan tukane ra jamak-jamak. Le melek ya mek nek nyanyi ngene engko nek perang kae mbok gayane iki ngematke wayangne matane merem siji ae. Karo mecucune. Iya, ora apa-apa ora suwe-suwe anu Mak, suwe-suwe kulino. Iya. Ayo dintekke sik. Sisan gawe nok iki ana pamunduran kadung tresna Sing nyekar Mbak Tatin iya weton Kulon Progo. ya Mbak Tatin. Wah kawit mau sindene ditokke sing lemu-lemu. Ya. Ora apa-apa. Ya. Tatin alias Diesel. Kok diesel? Ora leren kuwi mangan. Wong lagu yon-yon wis tuku jajanan kok ning kono wisan mlastiki apa-apa. Iya. Sinten ta? Lah kowe kuwi? Lah wong ana bakul nek ra ditukoni ya piye? Ayo rak yo ngangko apa piye nek wis romak ra iso. Angko saya le diseneni wong wayange lekas kok tuku-tuku. Ya wis mau ya ora apa-apa wis apik. Padune arep maem ta jenengan yen. Pengen ta iki? Rak ngopo aku Biasane seneng tengkleng. Lah aku ki tengkleng, tongseng, terus apa jenenge iki sate. Gulai. Iki nganti lambeku ki wis biasa. Malah aku justru mangan kepengin mangan panganan sing tradisional. Nek cara kene geblek. Geblek niku ciri khas mriki. Ha iya. Kalih sengek. Nek meng anu kaya kowe kuwi lumrah weruh tongseng. Waduh tongseng. Iya, soalnya meng mangan gulai kobe sih. Ayo ditembangke, Tin. Tembangke apa? Aku sengit nek kowe ngrasani kaya ngono kuwi. Lah napa ta? Ora nyata kok dadi tersebar nang ndi-ndi. Aku ora seneng lho nek carane. Nek gulai kan enten kok bisa lah gulai kobe. Kowe iki ngasorke derajatku kowe padha. Iya, mangsane. Jenengan asar napa? Neng nggon aku tak sugo apa-apa lho, apa kemauane wiyaga iki tak turuti lho. Angger anu do latihan terus muni sepeda asapnya tidak ada. Aku wis krasa niku njaluk rokok. Tak tukokke. Ya piye kok aja nganggo sasmet. Nek sing lanang tukokke rokok lah, sing wedok tukokke apa? Njaluke apa? Kathok? Kok kathok lah. Kathok dawa maksude? Lah kathok wis duwe. Ayo apa terserah. Apa iki jenenge? Bros. Bros, siap. Ora usah kuwatir, sesuk-esuk begitu aku ditambahi Pak Kus. Napa ajeng tambahi? Mau wis ngendika langsung tak tukokke Bros. Ning sing masangke aku lho. Masange ndek sapa? Ayo kabeh. Urut siji-siji. Seko anting? Anting rasa kei, anting rasa. Lah ngapa? Asmoh. Lah kuwi mah ijik prawan lho. Cangkemmu ki basa ngapa. Lah liyane wis dadi bojo. Ya sesuk Bros, gelungan wis. Gelungan aku tuku sing awet sisan. Aja Napa? sing dideleke wis mabur rambute. Ban Vespa. Kuwi masang dipaku karo ndasmu.
Kenceng banget. Ya teneh bocor ndase. Masalahe kok cerewet ora. Ternyata nek dikeki tong sing ya do semangat kabeh. Iya, berarti esuk nek latihan tongseng. Oke, ora masalah. Ya. Tong sing apa? Tong sing gembus. Kowe iki senengane ya ajur. Ya ora. Wah, kalang-kalang iki kamu tongseng kok gembus, rasa kuwatir wis to. Sesuk nek prai nek latihan ning Sedayu tak langsung tak blehke. Blek apa tempe? Tolo. Kok tolo nek blek piye? Ya cilik sik ngono ta. Oh kae ono sing wis menikmati kalau iki Rido. Wah. Sinten? Rido. Oh. Ya. Wis tak baleke rasa kuwatir. Mencari njaluk sapi apa wedhus? Ya nek aku doyane sapi nek wedhus semong. Mbok nek wedhus kowe darah tinggi. Nggih. Oke, kowe khusus kowe tok sapi, tetelan, waktu wae tetelan. Tetelan. Tetelan telek sapi, rasa kuwatir. Masa telek? Doyan yo rasa dipangan. Aku mending gulene mbahane telek ya. Kadung tresno. Oh nggih. Pamundutan. Siap. Ki putrane Bu Suwargi Bu Sri Lungit sing lagi wae kundur Kasidan Jati. Oh iya. Ning kono adine Bambang. Bambang Kentulet. Heeh. Sora. Sing dalu Pak Tejo. Pak Toyo. Lan sedaya mawon. Soale liyane ra apal aku. Pak Kos, sing digawe kok ora tok Sugeng Dalam. Lah Pak Kos pun disebut-sebut kok. Oh ya, kowe Kok nyebut. umpamane dikeki ya ora tekan aku Kok kowe wis paham? Wis apal aku. Ayo wis kok ya. Semono wis akeh kok. Paringanku ki wis akeh. Rasa kuwatir ya, Ding. Mangan andangan pisan. Ya. Rina wangi dadi ati Neno tanpa Nendra Nendra jenengan Betawi ya Ganyar to Pak? sapa? Sing ngedram kuwi? Oh, kowe piye pocokan kuwi. Lagi das-das luput terus. Ora apa-apa ndene kok ngono njaluk larang wah. Suwuk kowe kleru kok dang tak des ya. Lama tak jumpa, gimana kabarnya? Ya, iki adikku Mas Gendut saka Surakarta. Dalang berijazah. Dhek nganakke Cong Waidut. Lho, Napa niku? wayang nganggo kroncong. Ae krancang. Oh, Terus oh. nabuhe piye? Ayo nganggo kroncong. Besok nanggap apa? Iki ana dhek nganu no, gratis. Sapa sing arep kepengin ngersake gratis ning wektune jangkane ming 2 jam. Apik tenan. Entek-entek. Iki mergane patimu. Entek-entek. Mbok jenengan nanggap kula tak ndelok. Ora ana wektune. Nek ana wektune prewe aku tanggap asli. Iya. Wong gratis kuwi lagi berusaha prihatin. Oh. Kok prihatin? Ayo saking rapayune terus digratiske. Kayung yon marang slih. Kuwi dong apa to? Ayo gagas gratis kuwi mah. Gagas gratis piye? Ayo Cong Waidut kuwi digratiske sapa sing arep merayakan hari kemerdekaan kuwi iso menghubungi dhek engko wayangan Cong Waidut gratis. Cong wedhus tak kira nek dalang cangkeman ngono kae lho. Ora nganggo kroncong tenan kuwi apik tenan. Kowe iso do ngecek ning YouTube. Ya. Gendut dalang berijazah Cong Waidut tulisi ngono engko metu dhewe. Apik lucu. Ya. Nges. Sesuk tak mbuk. Awang dhek mayang iki penabuhe nek pas adegan sedih menso nangis kabeh kok penabuh. Lah kok iso? Mergane ora bayaran. Tak kira menghayati Ora ya. ceritane lho.
sesok piye? Iya. marang slirane Neno. tansah gumawanging netra jero ati kadung tresno kayung yun marang sliramu satemah lara Ya, mangga. lamat wus katon tejane yen bong berangkat aduh wiragiane sinawang tan bosen yen basangut winggo patut nyoto Nadyan bebasane kalingan gedang salambar limas ayas Tak ngerti deh. Neno. Pacaane sarwa asri srobat Mas.
Nadyan beban Matur sembah nuwun Mbak Tatin. Ya iki mau kadung tresna wis diaturake ya Nok. Ya. Kejaba seneng-seneng ya aja nganti lali karo kahanan. Ya. Negarane awake dhewe nembe wae kelangan sawijining panatagama ingkang dadi panutan ya Nok. Ya, panjenengane Kyai Haji Maimun Zubair ya sing sedo ning Mekah ngono ya Mak. Heeh. Ora kok kepiye-kepiye ning awak dhewe kudu melu nyebarake wewarahe panjenengane. Ya, wajib kageming para lenggah, wajib kageming para sepuh. Apa wae. Eneng 8 nok siji pengendikane panjenengane ora kabeh wong pinter kuwi bener, angka 2 ora kabeh wong bener kuwi pinter. Angka 3 akeh wong pinter ning ora bener. Angka 4 lan akeh wong bener senadyan ora pinter. Ya. Angka 5 nanging tinimbang dadi wong pinter ning ora bener luwih becik dadi wong ora bener senajan ora pinter. Angka 6 ana sing luwih prayoga yaiku dadi wong pinter sing tansah tumindak bener. Angka 8 minterna wong bener kuwi luwih gampang tinimbang benerke wong pinter. Angka 8 sing pungkasan benerake wong pinter kuwi mbutuhke beninge ati lan jembare dodo. Ya. Panjenengane almarhum ya paring pangandikan kaya ngono ya matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya Mak. Ayo teruske dhisik critane mengko ndak mandeg dalan ora prayoga. Ayo tak derekke Mak. Kan samar pamaring sukma sinupaya winaya ing asepe sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati oh